Kitab Tanbihul Ghafilin halaman 3. Qauluhu faqad bayyana Allah Ta'ala fi hadhil ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faqad bayyana monggo teman-teman wis mertelake sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala fi hadhil ayati yang dalam iki-iki ayat. Dalam iki-iki ayat yaitu ayat mangkana yuridul ajilata ajalna lahu fiha ilah. Mertelake annaman ing setuhune wong amila kang amal sapa man bi ghairi wajhillahi krana liyane ridhone Allah ya fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud lahu kadue man fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ma'wa ulan utawi nggon baline man iku jahannamu neraka jahanam. Wa manan tawi sapa wong iku amila ngamal sapa man di wajhillahi krana ridhone Allah taala di wajhillahi taala krana ridhone Allah taala ya fa'amaluhu mongko iku fa'amaluhu mongko tawi amaliman iku makbulun den trima. Wa idza amilana dalem nalika ngamal sapa man di ghairi wajhillahi taala krana liyane ridhone Allah taala ya fala nasibah mongko ora ana bagian iku maujud, ora ana dumduman iku maujud lahu katuwe man min amalihi saking amaleman illal ana angin payah wa ta'aba lan tegese payah, tegese ngrekoso kangelan. Kama kaya barang kang teko apa ma fil khabari ing dalam khabar ing dalam hadis. Seseorang yang beramal bukan karena Allah maka ya tidak ada pahala di akhirat kelak. Fala thawaba lahu fil akhirah. Bahkan ia akan dimasukkan ke neraka. Wa ma'wahum jahannam. Akan tetapi barang siapa yang beramal ibadah, melakukan kebaikan, motivasinya liwajillahi ta'ala, itu karena Allah ta'ala, ya fa'amaluhu makbulun, maka amalnya akan diterima. Akan tetapi jika tidak karena Allah, ya tidak ada bagian. Fala nasibalahu min amalihi. Maka enggak ada bagian, ya amalnya sia-sia belaka. Yang didapat ilal an'a wa ta'aba. Ya, hanya kesengsaraan, kesulitan, ya, rekoso, payah. Hanya sia-sia, hanya membuang-buang tenaga saja. Yang diperoleh ya hanya lelah. Lelah tapi tidak bisa menuai pahala. Qala sapa al-faqih. Atasana nyeritake hadis na ing kitu sapa Muhammad Ibnu Fadl. Qala sapa Muhammad Ibnu Fadl. Atasana Muhammad Ibnu Ja'farin Muhammad bin Ja'far. Hadatsana Ibrahim ibnu Yusufa. Hadatsana Ismail an Amrin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ngriwatake ana Nabi yang setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh rubba shaimin laisa lahu haddun min saumihi ila al-ju'a wal atas. Rubba shaimin pirang-pirang utawi wong kang poso iku laisa ora ana iku lahu kadue shaim apa hadun dumduman min saumihi saking posone shaim. Ya lalu jua angin luwe wal alqasalan ngelak. Nah, seringkali orang yang puasa itu tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya selain lapar dan dahaga. Yang diperoleh hanya lapar dan haus saja. Karena puasanya bukan karena Allah. Rasanya bukan karena Allah, karena tujuan yang lain seperti supaya diet ya, untuk diet supaya biar sehat, apalagi supaya tujuan-tujuan lain bukan karena Allah, supaya jaduk, supaya kalau nyebul mandi
Nah, maka ya supaya disegani orang, dikasihi orang, ini bukan karena Allah, maka ya yang didapat hanya lapar dan dahaga. Waruba qaimin lan pirang-pirang utawi wong kang jumeneng ibadah, jumeneng wengi nglakoni ibadah. Iku laisa ora iku lahu tetep kaduwe qaim apa adun dumduman min qiyamihi sange jumenenge qaim. Ila saharu angin melek wana sobulan payah. Dalam satu nusah bukan wana soba tapi wat ta'aba, artinya payah. Seringkali banyak orang yang beribadah malam hari tapi dia tidak mendapatkan bagian dari ibadahnya tengah malam tersebut. Yang didapat hanya ngantuk dan capek dan lelah. Karena tujuannya bukan karena Allah. Di akhirat nggak bisa menuai. Nah, yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi, ida lam yakun ing dalem nalikane ora ana apa asaumu poso wa sholatu lan salat ora nekoli wajhillahi ta'ala krana ridhana ta'ala ya fala thawabe mongko ora ganjaran iku maujud lahu kaduwe saum lan salat. Ini salat puasa yang dilakukan bukan karena Allah maka enggak ada pahalanya. Kama kaya barang ruwiya kang den riwayatake apa mah an batil hukamai saking sebagiane hukama. Sebagiane pira-pira ulama ahli hikmah. Ahli hikmah yaitu ahli ilmu nafi'. Rupane anahu satuhune ba'dul hukama iku kala tawa sapa ba'dul hukama. Masaluman ya'malu at-ta'ati liriya wa sum'ah kama rajuli kharaja ila suki. Masaluman utai perumpamaane wong, sifate wong perumpamaan ya malu kang ngamal sapa man atau ati ing pira-pira taat tujuane ngamal maulir riya krana riya wa sum'ati lan krana sum'ah krana amrih rinungu menungso iku kama sali rajulin kaya madeni wong lanang kharaja kang metu sapa rajul metu ila suki maring pasar. Wa mal alan ngebek-ngebeki sapa rajul kaisahu ing kantonge rajul digebak-gebeki hasotan ing krikil. Jadi zaman dulu mata uang itu masih menggunakan emas dan perak, yaitu masih menggunakan dirham dan dinar. Itu wadahnya itu kain dibuat kantong. Lalu bagian atasnya dikasih pengikat, dikasih tali, kolor. Itu kalau orang yang beramal tapi tujuannya karena riya, karena sum'ah, ya ini sama orang yang pergi ke pasar, kantongnya diisi penuh tapi diisi kerikil, bukan diisi dirham dinar, bukan. Kaya kula mongko ngono ngucap sapa anasu menungso ma mal akai sahadzar rajuli. Ma amla'a mau tawi suwi-suwi kang lakung iku amla'a. Iku amla'a ngebaki iku amla'a ngebaki apa ma kae sahadzar rajuli ing kandhange iki wong lanang. Inanya ma ta'ajub. Ma amla'a kae sahadzar rajuli. Alangkah kebaknya, alangkah penuhnya kantongnya lelaki ini. Jadi kalau zaman sekarang ya dompetnya berisi tebal. Tapi isinya daun, isinya kertas. Kalau zaman dulu ini kantong isinya kerikil. Wala manfaat lan ora manfaat iku maujud lahu kadue rajul siwa maqalatin nasi kang sakliyane pengucape menungso. Walau aradene lamun ngarepake sapa rajul ngarepake ayas tarya ing yen tuku sapa rajul lahu krana rajul yaitu untuk dirinya sendiri tuku syai'an ing suwi-wiji ya layu ta mongko ora den wehake bihi kelawan rajul apa syai'un suwi-wiji. Nah, ini kan sama ini enggak ada manfaatnya.
Kadalika iku kaya mengkono tingkai rajul alladzi utawi wong amila kang ngamal sapa alladzi liriya ikron riya wasmati lan sum'ah amreh rinungu menungso. Laman fa'atara manfaat iku maujud lahu kadwi alladzi min amalihi saking amali alladzi siwa mako latin nasi kang sakliyane pangucape menungso. Wala sawaba lan ana ganjaran iku maujud lahu kadwi alladzi fil akhirati ing dalam akhirat. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna lan jamal sapa ingsun ila maring barang amilu kang padha ngamal sapa nas min amalin saking amal faj'alna mongko nuli ndadekake sapa ingsun hu ing amal didadekake habaan ing kaya lebu mangsyuron kang den wur-wurake yakni ngersakake sapa Allah al a'malu ta pira-pira amal allati kang amiluha kang padha ngamal sapa nas ha ing alati ing amal oleh ngamal mauli gue riwat hilai ta'ala krana liyane ridane Allah ta'ala ya abatolna mongko batalake sapa ingsun sawabaha ing ganjarane amal ing ganjarane alati. Waj'alna halan dadake sapa ingsun ha ing akmal dijadake kal habai kaya dene lebu kaya dene bleduk al mangsyuri kang den wur-wurake wa huwa lan tawi haba al mangsyur iku al hubaru bleduk alladzi kang yura kang den tingali apa hubar fi syu'a syamsi ing dalam sorote srengenge. Orang yang beramal tujuannya karena riya, karena manusia dan sum'ah supaya diperhatikan manusia, supaya dipuji, supaya diperhatikan supaya mendapatkan perhatian dari manusia. Ini sama seperti laki-laki yang pergi ke pasar, kantongnya diisi kerikil, cuma mendapat pujian, wah uangnya banyak, kantongnya penuh, nggak tahu isinya kerikil. Ini kan nggak ada manfaatnya. Wala manfaata lahu siwa mako latin nas. Nggak ada manfaatnya selain hanya omongan dari manusia, pujian dari manusia. Nah, ini manfaatnya apa? Dibilang wah gitu, wah hebat. Ini manfaatnya apa? Kan nggak ada manfaatnya. Kerikil itu kan nggak bisa dijadikan alat tukar jual beli. Ingin sesuatu nggak bisa, nggak ada manfaatnya. Begitupun amal yang dilakukan karena riya, karena sum'ah, ini kelak nggak ada pahalanya, cuma mendapatkan pujian dari manusia, dia orang bagus, dia orang alim, dia orang yang tekun, dia orang yang rajin, dia orang yang soleh, hanya semacam itu saja. Wala thawaba lahu fil akhirat, nggak ada pahalanya di akhirat. Amalnya dibuang, dia awur-awurkan seperti lebu. Kalhaba al-mangsur wa huwa al-hubar alladhi yura fi syu'a'i syamsi. Jadi ketika pagi hari matahari terbit itu ada sorot sinar matahari, itu kalau di dalam ruangan tertutup itu ada sorot matahari yang masuk, itu nampak debu-debu berterbangan. Itu namanya hubar atau durroh, kadang disebut durroh, darroh. Nah, ini kan nggak ada manfaatnya, itu nggak bisa dipegang, nggak ada manfaatnya sama sekali. Warawalan ngira ka sapa waqi an Sufyan As-Tsauri waqi san an Sufyan As-Tsauri saking Sufyan As-Tsauri. Aman saking wong sami akang midanget sapa man mujahidan ing mujahid. Ya kulo ngucap sapa mujahid. Ja teko sapa rajulun wong lanang ila Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, utusane Allah, ini setune ingsun iku ata sedekahku gawe sedekah sapa ingsun bisa sedekati kelawan sedekah. Fa'al tami semangka nyupre sapa ingsun biha kelawan sedekah nyupre wajah Allah taala ing ridhone Allah taala.
wa uhibbu lan demen sapa ingsun ayu qala ing yen dadi ngucapake limar ingsun apa khairun bagus. Ya, ada seorang lelaki datang menemui Kanjeng Nabi bahwa dirinya melakukan sedekah. Nah, sedekah ini tujuannya supaya mendapat keridhaan Allah. Akan tapi dia suka jika dipuji oleh manusia, disebut orang yang baik. Karena zalat mengkono li temburun apa hadhil ayatu iki ayat. Faman kana yarju liqa rabbih. Faman mengko tawi sapa wong iku kana ana sapa man ana iku yarju ngarep-ngarep sapa man, ngarep-ngarep liqa rabbih ing ketemu pangerane man, yakni ngarepake sapa Allah, manutawi sapa wong iku khofawat di sapa man al maqama ing sebo bena yadayillahi taala ing dalem ngersane Allah taala. Wayu qalu lan den ucapake apa man utawi sapa wong iku kana ana sapa man ana iku yuridu ngarepake sapa man ngarepake sawaballahi ing ganjaran Allah ya fal ya'mal amalan sholihan fal ya'mal mongko becik ngamal sapa man ngamal amalan ing amal sholihan kang bagus yakni ngersakake sapa Allah kholison ingkang murni kang ikhlas wala yusrik fi ibadati rabbih ahada wala yusrik lan ora nyekutukake utawa jeneng nyekutukake sapa man bi ibadati rabbih kelawan ibadah ing pangerane man ora nyekutukake ahadan ing wong suwiji wa qala lan dewa sapa hakim minal hukama saking pira-pira hukama sang pira-pira wong ahli hikmah ahli ilmu nafi dawuhe hakim manut utawi sapa wong iku amilang ngamal sapa man ngamal sabatan ing perkara pitu duna sabatin kelawan tanpa perkara pitu kang meneh ya lam yantafi mongko ora bisa ngelap manfaat sapa man bima kelawan barang yak malu kang ngamal sapa man barang siapa melakukan 7 perkara akan tetapi tidak diikuti perkara yang lainnya maka dia tidak akan bisa mengambil manfaat dari 7 perkara yang ia lakukan tersebut. Nah, jadi harus gandeng ya, harus gandeng. Baca 7 perkara yang digandeng dengan 7 perkara lainnya. Ini baru bermanfaat. Kalau hanya 7 perkara saja, tidak diikut sertakan 7 perkara yang lain, ini enggak akan manfaat. Rupane awal wa utawi kawitane sab'ah iku ayya malayen to ngamal sapa man bil khaufi kelawan wedi atau sertane wedi dunal hadari kelawan tanpa ngedoi maksiat yakni ngertakake sapa hakim itu hakim minal hukama aku ngucap sapa man ini setune ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun adaballahi ing siksane Allah walayah daru lan ora ngedoi sapa man minadunubi saking pira-pira dosa ya falayan fa'uhu mongko ora manfaati hu ing man apa dalikal qaulu ngono-ngono pengucap ini akhafu adzaballah ora manfaate syai'an ing suwi-wiji kang kitik nah, ini hanya omongan saja saya takut Allah saya takut siksaan Allah akan tapi tidak menjauhi dosa tidak menjauhi maksiat masih tetap diterjang saja nah, ini ucapan saya takut siksanya Allah nggak ada manfaatnya sama sekali wong dia masih tetap menerjang maksiat ada manfaatnya jadi kemanfaatan ini akhafu adzaballah saya takut siksanya Allah ini akan bermanfaat jika disertai dengan meninggalkan kemaksiatan wa tsani lan tawi kang kaping pindho iku ayak malah yen to ngamal sapa man ngamal birrojae kelawan roja ngarep-ngarep dunatolabi kelawan tanpa tolak kelawan tanpa nyuprih yakni ngersakake sapa hakim yang hakim minal hukama ya kulo ngucap sapa man ini setune ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun ngarep-ngarep tawaballahi taala ing ganjarane Allah taala wala yatlubu lan hal ora nyuprih sapa man hu ing tawaballahi taala ora disupre bil amali kelawan pira-pira amal as-sholihati kang saleh ya lam tanfa'u mongko ora manfaate hu ing man apa maqalatuhu
pengucape man ora manfaati syai'an ing suwiji-wiji. Nah ya, atau seseorang berkata, nah ya, saya mengharap pahala dari Allah. Saya mengharapkan pahala dari Allah. Akan tapi dia tidak mau melakukan amal soleh. Nah ini pengharapannya ya nggak ada manfaatnya sama sekali. Ingin panen akan tetapi nggak mau nandur. Ya nggak ada manfaatnya lah, pengharapan tersebut nggak ada manfaatnya sama sekali. Wasali senantawi kang kaping 3 iku ayyak malah yen to ngamal sapa man biniyati kelawan niat. Ini di kitab saya wasalisu bin niat, nggak ada ayyak malah. Nah, ini yang sesuai, yang tepat. Ini seperti yang di sebagian manuskrip, ini adalah lafaz ayyak malahnya, ada lafaz ayyak malah. Asali sulan utawi kang kaping 3 iku ayyak malah yen to ngamal sapa man biniyati kelawan niat dunal qasdi kelawan tanpa sejo. Ya ini ngesake sapa hakim ngesake yan niat sapa man biqalbihi kelawan atine man. Niat ayyak malah ing yen to nglakoni sapa man pitaati kelawan pira-pira taat wal khairati lan pira-pira kebagusan. Ananging walayak sidulan ora nejo sapa man binafsihi kelawan awak dhewe man ya lam tan fa'hu mongko ora manfaatihu ing man apa niyatuhu niyate man syai'an ing suwiji-wiji. Nah ya. Ya cuma hati-hatinya ingin melakukan ketaatan, ingin melakukan kebaikan. Hanya niat di hatinya saja, tapi nggak pernah diwujudkan dalam perbuatan. Walayak situ binafsihi, nggak pernah berusaha untuk mewujudkan amal baik tersebut. Nah, ini ya nggak ada manfaatnya sama sekali. Warlo biulang tarik yang kaping papat. Ini kan maksudnya ini untuk memotivasi ya, untuk memotivasi supaya bergerak melakukan amaliyah, bukan hanya di hati saja tanpa perbuatan ya. Ingin sholat hanya ingin sholat saja tapi nggak pernah memandang sholat, ini kan nggak ada manfaatnya ya, nggak ada manfaatnya. Warlo biulan utawi kang kaping papat iku bidu'ai. Nah, ini juga nggak ada lafaz ayyak malahnya, ini punya saya ini. Kitab saya nggak ada ayyak malah. Ini yang tepat ada lafaz ayyak malahnya. Warlo biulan utawi kang kaping papat iku ayyak malah ento ngamal sapa man bidu'ai kelawan donga dunal jahdi kelawan tanpa nemen-nemeni. Yakni ngersake sapa hakim ya da'u donga sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala donga aywafiqahu ing yen to paring pitulung sapa Allah hu ing man lil khairi maring kebagusan. Wala ya cetahidu lan hale ora nemen-nemeni sapa man ya lam yan pakhu mangko ora manfaati hu ing man apa du'auhu dongane man ora manfaati syai'an ing suwiji-wiji. Wa ya bailan sayujo lahu katu iman apa ayat cetahita yang teman-teman sapa man liwafiqahu drapun paring pitulung atau drapun nulungi hu ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala. Kama qala kaya oleh sapa Allah taala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha ma'al muhsinin. Walladzina lan ta wong akeh jahadu kang padha nemen-nemeni sapa alladzina fina ing dalam taat ing kita ya lanahdiyannahum mongko nyekti nuduhake temen sapa ingsun hum ing alladzina nuduhake subulana ing pira-pira dalan kita. Wa innallaha lan sedene Gusti Allah iku la ma'al muhsinina nyekti sertane pira-pira wong kang padha gawe bagus kabeh. Ya ani ngersakake sapa Allah alladzina utawi wong akeh jahadu kang padha nemen-nemen sapa alladzina fi taatina ing dalam taat ing kita wa fi dinina lan ing dalam agama kita iku lanu wafiqannahum nyekti bakal paring pitulung temen sapa ingsun hum ing alladzina lidzalika maring mengkono-mengkono taatina wa fi dinina. Nah iya hanya berdoa saja supaya diberi pertolongan
oleh Allah untuk melakukan kebaikan. Tapi dia sendiri nggak pernah bersungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan. Ini nggak ada manfaatnya, nggak ada manfaatnya. Berdoa supaya diberi pertolongan Allah untuk melakukan kebaikan. Tapi dia tidak teman-teman tidak berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan kebaikan. Ya nggak ada manfaatnya doanya tersebut. Sampai mana tadi? Walau khamisu lan tawi kang kaping 5 iku bil istighfari. Nah ini di kitab saya juga nggak ada lafaz ayyak malanya ini ya. Ini kurang ini. Yang benar ini ada lafaz ayyak malanya. Walau khamisu lan tawi kang kaping 5 iku ayyak malanya itu ngamal sapa man bil istighfari kelawan istighfar jaluk ngapura dunan nadami kelawan tanpa ketun. Yani ngersakake sapa hakim ya kulo ngucap sapa man ngucap astagfirullah ing lafaz astagfirullah nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ana kan tetapi walayan damulan ora getun sapa man alama ing atase barang kana kang ana apa man ana iku minhu saking man bayane minadzunubi sange pira-pira dosa ya lam yanfa'hu mongko ora manfaate hu ing man apa al istighfar ya lo ngapura yakni ngersakake sapa hakim bi ghairin nadamati kelawan tanpa ketun. Yang enggak ada manfaatnya ini. Orang meminta ampunan kepada Allah akan tetapi tidak disertai dengan penyesalan. Hanya membaca istighfar saja tidak disertai dengan penyesalan. Ini enggak ada manfaatnya sama sekali ya, enggak ada manfaatnya. Karena istighfar tersebut akan bermanfaat jika disertai dengan penyesalan. Minta ampunan akan tetapi tetap menerjang. Ini kalau di kitab Ihya itu ada keterangan orang yang meminta ampunan kepada Allah akan tetapi tidak disertai dengan penyesalan itu seakan-akan ngece, ngenyak, ngeguyu karo Gusti Allah. Bahaya ini. Minta ampun tapi kan masih cengenges tertawa senyum-senyum nggak ada penyesalan sama sekali. Itu apa manfaatnya minta ampun istighfar. Pasati sulantai kang kaping 6 iku ayyak malah yang ngamal sapa man. Nah, ini kali ini ada lafaz ya malanya ini ya benar ini. Masa bilang dari kang kaping 7 iku ayyak malah yang ngamal sapa man. Bil kadi kelawan kangelan dunal ikhlasi kelawan tanpa ikhlas yakni ngersakake sapa ini kliwat ini wasati sudu yang nomor 6 wasati sulantai kang kaping 6 iku bil alaniyati kelawan ngedeng. Nah ini juga enggak ada ayyak malanya ini juga kurang nih ya. Yang nomor 6 kurang. Ini yang benar ayyak mala bil alaniyah. Wasati sulantawe kang kaping 6 iku ayyak malah yen to ngamal sapa man bil alaniyati kelawan ngedeng duna sarirati kelawan tanpa samar ya ane ngersakake sapa hakim ngersakake yaslihu bagusi sapa man umurahu ing pira-pira perkara man fil alaniyati ing dalam tingkah ngedeng wala yuslihu halan orang bagusi sapa man wala yuslihu halan orang bagusi sapa man ing umur fisiri ing dalam tingkah samar yo lam tanfa'hu mongko ora manfaati hu ing man apa alaniyatuhu ngeteng iman ora manfaati syai'an ing suwiji-wiji. Nah ya dia ketika ramai dilihat orang itu alaniyah dia berusaha untuk memperbaiki perkara-perkaranya ya, seperti sholat. Akan tetapi jika sendirian nggak ada yang lihat, juga walayus uha fisri sama sekali nggak sholat. Nah ini kan nggak ada manfaatnya alaniyahnya. Dibaik-baiki. Contohnya apa yang lebih sesuai. Kalau sholat seperti kayak nggak sesuai ya, nggak sesuai. Oh ya bisa. Ya, bisa ini seperti yang dikatakan Imam Muzali ini.
Jadi motivasi amal itu bangkitnya murni ketika dilihat seseorang ini. Yaitu ketika alania dia mau sholat. Akan tetapi ya mau sholat, mau amal, mau melakukan kebaikan. Akan tetapi ketika tidak dilihat orang, ini dia tidak melakukan sama sekali. Nah ini berarti murni bukan karena Allah ini, tindakannya murni bukan karena Allah ini. Ini maka dari itu ya lam tanfa'u alaniyatuhu syai'an. Enggak ada manfaatnya sama sekali ini. Karena sholatnya yang dilakukan bukan karena Allah. Ini hanya murni manusia. Karena ketika sendirian dia nggak mau sholat. Ini bahaya ini. Wasabi ulang dagang kaping pitu iku ayak malah yang ngamal sapa man. Ngamal bilkati kelawan kangelan dunal ikhlasi kelawan tanpa ikhlas. Yakni ngersakake sapa hakim ya jatahidu nemen-nemeni sapa man fi taat ing dalem pira-pira taat wala takunulan ora ana apa amalu pira-pira amale man ora ana iku kholisotan kang murni liwat hilai ta'ala krana ridwan wa ta'ala ya lam tanfa'u mengko ora manfaati ing man apa amaluhu pira-pira amale man bi ghairi ikhlasin kelawan tanpa ikhlas. Wa yakunu lan ono apa zalika mengkono-mengkono mengkono ayyak malah bil tunal ikhlas ana iku igtiroron bujuk minhu sangking awak sangking man binafsihi kelawan awak dhewe man. Dari dalam artian ketika seseorang itu kesulitan melakukan suatu amalia, akan tetapi kok tidak ikhlas, tidak murni karena Allah, kan yang diperoleh hanya lelah dan letih saja, capek. Nah itu berarti wa yakunu dzalika igtiroron minhu binafsi. Yaitu termasuk tipu daya dari dirinya sendiri kepada dirinya sendiri. Tipu daya dari dirinya kepada dirinya sendiri. Nah, sudah capek-capek tapi nggak dapat apa-apa. Warawa Abu Hurairah wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.